Kok koyo ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe karewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane ora sepiro tansah nelongso rasane hatiku yen aku kelingan marang sliramu wis semoro suwene anggonku mikir kowe tansah gawe bingung hatiku rino kelawan wengi aku tansah kersaning Gusti muga kang kuwasa enggal paringi marga kowe lan aku bisa urip mulya Sarana matur suwun sehat rezeki melimpah amin kok koyo ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe arewangi bendino nyambut kersaning Gusti muga kang kuwasa enggal paringi marga kowe lan aku bisa urip mulya kowe lan aku bisa urip mulya 1% sama kantor Areva Musik Goreng Aeromek dan juga hadir ceria HD Multimedia. Kita kembali bersama berdua.